Cuan kok tambah kate nyoba. Hei. Cuane kan Yoga. Iki lho sampe mben lho gur kenek. Nggih angel iki. Parah ini kok. Lagi parah iki. wis ngomong, kowe tak kandhani. Aja li. Kok iso iki guys. Bocah sing jere koyo. Lah iya wong jero seger. Tak bengeng isan kok. Anane. Ngaku koyo. Dua iki an kok kok. Nanti. Supire kok. Udah sampai. Iki. Nang video kan. Saged niki. Wong saged niki njokoke niki. Nah, kita puter langganan. Sikilku baru sikil. Per. Hei, aku mau. Ayo aku mau disenggol Argo. Ya kok men. Iki jenenge Vino Alfiano iki. Bener. Tak wawur padahal. Iya ta. Elingno. Yo. Aku tambah akeh mau dicari Livia. Yo poli wis untuk nyebar. Kalah. Mengaring kon teko sopo kon. Malah kan mau. Galak ini kabut iki. Iya lho. Aku sedih. Video balik. Ayo, Om. Ayo. Jenenge wong Garoman. Nek musibah galat kene. Ganjane supir aja sing kono sing nyetir yang kudu blai. Lah nggih. Kalau tak elingno ini. Terus gak kono galat ki lho, Pak. Kok kandhani. Lho momote kok konkul jare. Lah iya kok kandhani. Oh jelas kono balik. Soal posisi udan. Terkecuali nek terang aku gak arani. Kula pun biasa dan mriku. Keren. Demper mburi. Wis lho. Mencolot iki. Iya mbok tangane mbok Soale momot wong piro mak wong 5 kok mek iki mangkok. Wong papat. Kok mboten mriko e? Ya iku mang tak elingno kas-kas. Oh nah, aku udah kambang. Halo, Waalaikumsalam, Pak. Sopo iki? Oh, Bang. Halo, Waalaikum. Bang Bilal, Bang Iqbal iki. Oh, iki lho artis. Tak kirim yang gepeng yo. Oh, tak kirim dene anake kok. Anakmu gede nih. Iya, Cak. Biyen cuwili kok saiki wis ndek anak. Nah, sampe kelas piro? Cek TK. Iki kelas 5. Nol kecil.
Pas 5 iso. Kok liwat tamutan kula ngoten. Enggak niku mau lho kok. Pun belok ngeten nang pun seneng kan kok langsung jebus ngagrok kono kan enak ngidul. Lah iya Pak, kan nyusul lah kadung telepon ketuk kene sampai nututi lah iki Pisane pun. Bel sing kok omah sapa gawe ape? Gak enak iki ne sinyale Pak. Panjenengan sapa? Gandu. Ini kula terkene. Lho ini diterus aman ra kan teng iki ae, aku ngomong beda kowe. Beda perang ya Pak. Iki rangkan telu aku ngono. Cuman pade karo anu iki yo anu sampe ini loro ya. Sing nggo dhuwur mah mboten sampean ta niku. Lho, kula ten niku telebet, mboten nate kula ten duku. Namun sing mburi nang dhuwur mboten aku. Agung niku pade. Kula ten mboten nganan, larene gandol bak sebelah kiri, dadi kok blek niku langsung larene kok dikeplekaken ngoten. Nampekan Wah, aku kok koyo dudu karepku dhewe ngono-ngono. Wis tak pengen-pengen temenan lho, sampean gak ngandel. Nek sampean pun muli nang jam niku nggih terserah lho. Makanya aku ora ngomong tiba Pak, sampe tambah buku kabeh aku ngomong. Iso dadi nggih. Susulen aku ngomong ngono tok, nang saiki aku ngono. Iso kabeh. Aku seneng lho ngetan. Nggih, kula kita berangkat tahun niku Pak Dempun kula elingaken Mas. Mas wani ya sampe jenenge longsor iku. Kula ngoten. Kan niku kula kan wingi sore niku kan pun semerap. Lah kumpulan ten mriki ngoten lho. Nyawang iku lho tadi diliwati lho. Pun kula cegah-cegah temenan. Mboten sampean lihat ngetan mawon sih aku ngono. Sing ngajeng pun lolos, sing wingking langsung breset. Gaya temenan kok gaya soal. Dai loro. Sik ngedorin Mas. Apa motor kok? Oke, ini motor sing sampan. Aku iso ngomong Mas boleh banget gabung. Lah iso motor mana iku, Jon? Ati kidul kok. Pak, perlawanan ngono. Lha kok. Lho matane kowe iku perlawanan, Pak. Iso ngene, Pak. Iso lho kok. Nganan. Kosongan iki. Gak tak nyirik. Nyirik. Kurang air. Tapi Bani sing niku napa wingking wau sebelah kiri kecantol. Ngirik. Oh, kecantol watu niku wau. Ngirik ku lho. Terus ngirik kan ngono. Boten yo gak apa. Anake ya sing kono iku sing loro bodone karo tangane gak iso, Pak. Percaya ya servis. Kali mriki sing dilarake mriki kali tangane niku opo kono sing wah.